Gune kangen ana sing rindu-rindu. Nah, rindu-rindu. Kiye wancine Idul Fitri, iya, mestine akeh sing pada sakit rindu. Nah, sakit rindu. Iya. Iya, sakit rindu. Jumeneng sing pinggir dewek. Nah, pinggir dewek. Iya. Pinggir dewek. Ya. Iya. Cocok karo impenku kiye caguplok. Ngadik anu pinggir. Sing pinggir kanan. Anu ning dudu. Oh, sing iya. pinggir kiye. Aja kami panen karo bosku caguplok. Kaya dudu bos sing ngetik iki bis. Yang bisane tekan kene ya lantaran bosku lah. Amin, amin. Iya. Ya main sakit rindu dados ora nganggo keyboard ora apa-apa. Men suarane penyanyine karo Kakung Putri cetak. Iya. 11-12 nyok jejeran karo sampean. Lah pripun? Main. Kok 11-12 niku pripun? Ibarate imbang, nyong angka 11 sampean angka 12 beda. Dadi nyong bebah karo bojoku sing nang omah. Lho kok dadi ngono? Bojoku tek deleng sepet wae. Barang deleng wong kaya kowe mbowis. Angger kowe 11-12 iki umume 1212. Mangga. Mangga, Cong. Tansah kelingan anane mung tansah kelingan lali wayah lali petong rasane wong lagi gandrong pilih pecut apa pilih burung yen burung aku tak trimo gantung ning wit kencur
sampun sakit rindu. Ora nganggo urgen be main ya, Weng. Anu ngirit. Ngirit kepriyen sih. Wong ketone nganggo urgen golek anu mandan keseron dadi ngurugi gamelan karo ngurugi presiden melas penyanyine. Ana pamundutan ke, Weng. Iya. Request, Weng. Apa? Ya mbuke dibukak mamake. Oh, nggih. Mama apa Dek apa Jeng ya? Dedek. Mamak ku angger wis duwe anak, duwe putu mamak. Mama. Apa ya? Iya, heeh. Kuwi wong wadon. Wong wedok. Mulane wong wadon momok. Oh, angger momok berarti? Ya nganggo o. Oh iya, mama karo a. Heeh, angger isih cilik bayari nangis dadine mimik. Oh iya, mergane dadi mama kan dimimini ya. Iya kur mimik, mamak, Iya. momoke. Weh, sembarangan lu, Weng. Ana wong mimik kok karo sing keri dewek karo o. Iya ning ya aja wong lagi M. Oh iya. Susu dah orang genah, Weng. Iya. Sing bener M ku apa? Iya. Ya kok kaya kowe lah. Lagune apa jajal diwaca? Diwaca. Nggih, saking Pak Fuad Hasim Karawang. Oh, Pak Fuad apa Bupati Kebumen apa yo? Menika nyuwun tembang setunggal pesek manis, kaping kalih layeh-layeh. Oh. Nggih. Pada karo layang sing tak tampan nang aring panggung. Pesek manis lho. Iya sing nang panggung. Apa nasi tembang pesek Ngersakaken manis? lagu sambel kemangi, Oh. layeh-layeh, Nggih. pesek manis, ya sekat Tangerang. Sing sekakaran Taruna lagune bahasa Inggris. Apa sih Mountain Laken? Apa? Mountain Laken, mountain is gunung, laken is caping, caping gunung. Oh, wasis banget lho sing jeneng. Iya. Ane gak jiweng. Sing di sing diaturaken dhisik. Layeh-layeh. Nggih. Ya, layeh kaya ngapa kadik dayane. Layeh. Anu wong wis santai kepenak ngawake kari layeh-layeh. Iya. Bar nyambut gawe. Wis pokoke angger siki kaya kowe ning sesuk kelong 6. 8 pokoke. Iya. ngebaki jalanan lenyeh-lenyeh penak tenang
ngebaki jalanan lanyah-lanyah enak layah-layah menika sampun katur. Wis Weng wis diminangkani laya-layae Weng. Ya, matur nuwun muga-muga karnan sing ngersakaken. Nggih. Ya kalegan ngrasake kari apa ki ya? Diterusaken apa niki saking Karang Taruna Glathik Glinding karo Caping Gunung nek Glathik Glinding mangkin nggih gara-gara mawon. Ya, didum Caping Gunung. Ya, montain laken. Ya. Jajal kaya ngapa golek. Sing bawani menika Kakung. Kakung ya kena, kakung ya. Monggo. Saben bengi nyawang konang Suarane ketone banyu mili ora kaya belet. wis sing jenenge suara ngombak belet Weng. Iya panjen. Nah, ya ora ngombak banyu ning ngombak belet. Langkah sing kaya kiye. Tur gregel. Gregel-gregel kaya wong sawan celeng. Gregel kaya lu ora dodowe. Yen memajang mung karo janur kuning. Hup, oper persnaleng. Oper persnaleng siapa? Gandeng kancane pirang-pirang anakku lanang sing demung takon mbajutaken. Iya. Siapa? Lah dalange dudu sih. Yo. Dong salah siapa tekannya telak. Weng angger kon gandrung temenan. Ngemletek ki Weng yang tau nonton. Bedes. Temenan. Aja kaya. Mbok aja ngono ta. Oh genah, ora dianggap apa-apa sing sebelah. Kembang wae waton gunung. Apa anakmu? Anak aku jeneng suaramu ora kaya kae. Mbiyen jam 6 ya luwe elek. Kaya kowe be diomongen. Ya. Kowe bosku Weng. Pacitan Sarawi janlang Nyong nampa lungsurane anakku. Lungsuran kelambi dudu blangkon dudu apa teradak ya biyen ditimbali nang Sumberja anu jenderal polisi ya siki nimbali nyong nimbali kok ya ning barengan anak lanang ya kanggo ya syukur oper pesneleng ganti siapa Suara putri. Nah. dudu ala wadon ya ora siapa lanang maning sing ngendang ya dalang kepriyen putune Mbah Dalang Sarno Siswa Taryono ya mengko entek-entekane sing mbok nang penerus Ya. Dibagi adil. kon nembang ora takon budak Mbok sih kon melu nembang malah kon budak. panas udan panas udan aling-aling caping gunung oper pesneleng ganti siapa
mesti sing gender. Dibagi. Hah? Sing gender. Lho, sing gender ki gurune sindan. Murid-muridé sing gender ki sindan-sindan, anggeran sindan meteng ora duwe bojo ya kowe. Oh. Jadi tukang gendere kuwe ya, Weng. Iya. Oper pensalang putri. Siki Mbak Uut. Nadyan wadon sarta lanang Lara disampirke terus dadi langgang lumane banyu Yo, dados. Yuk.
cekap semanten rampung kolaborasi wayang golek karo wayang kulit campur wayang pong ya Pak iya iya wayang golek tegese lebar nonton digelati ing sine wayang kuwi apa oh dadi aja ku nonton remene karo nonton wayang nggon peteng-peteng ana teplek murup iya dirubung wong embok menawane sangune mundhak teplek pasang papat metune telu pasang 5 tembuse loro iya ya sangune yang tek apa judi Pak ngene ya ora anak ngene ya ora anak ngene anu ngomong jagongan pun judi iya semanten kriyen nggih ndak mengko lakone ora kecekel sing durung mangken disambung panjine gara-gara iya cara mau sing nyambut kupat kecemplung santen onten lepat nyun pangapunten oh iya langgar kowe nyong ming nirokaken apa nggih suminten ketiban jendela ya kena ngapa nggih ming semanten tembangan gula iya gampang dibacutaken yo Yaki tunung wirang tumandang Wikyane rasa yaki bauliman dendanyo Ong Risedeng winuwus mering Burisrawa Keladala bojleng percoko gelables lanang lagune jogedan menungsa nututi karo lakuku mripat tumandeng weruh aku apa kowe ngawur petentang tangane dikepel-kepel cat ketok cat ora sajak ora ngambah lemah rupane kaya barongan rupane kaya Gandharwa nek ngono kuwi sing embawana Sang Hyang Rada jebul nggawa rombongan cah cilik-cilik ya tak gawa kowe jenenge sapa keamanan Dwarawati Raden Setyaki yo
sing emba warna Sangyang Rada milik pusaka Kembang Jaya Kesuma ora tedheng aling-aling jenengku ya Surung Dayung. Surung Dayung yo pamrih apa ora sandat tak kowe takon jebul perbawane gedhe aja meneh tak gawake tanganku ngungkuli aku kebadaran tembung iman 6 perkara wele njlentrehke kok ya ngerti sinuwun Kresna tak jaluk pusaka Kembang Jaya Kesuma nek iso nglangkahi bangkene Setyaki nek ngono pengacu ning jagat wani wedene apamu gondangku ngelih ngorong keping ngledak balung cedak tubruk lena pangindamu kledak-kledak kokop lutiramu tak dengkul ndasmu.
nganti trataban jebul seneng mburiku malah tegok karo kowe belung Sarawita. Yung Gusti kula. Enten apa kok awake babak bundas mlopor metu getihe. Monggo kondang wong Dwarawati wonge jujur-jujur lembah manah sopan santun. Lah kok nganti tatu milih getih. Isogo jambret konangan Kang. Mlebu omah suwung awit sing kagungan dalem padha tindak riyayan neng Segara Kidul utawa neng suwuk omah suwung yo didongkel jendelane saulih-ulihe. Aja ngucap ala ngarane kang mengkono dan rupaku ala ning lelakonku ora elek sing kok karepake. Lah enten apa? Enten apa? Weh kedrawasan gok. Ngembana dadi Sang Hyang Rada mamrih pusaka Kembang Jaya Kesuma. Diulungke arep tak cekel tanganku nembe ngungkuli kembang ora kuat. Krasa panas kaya kobong geni ilang wujuding rada sandanganku kobar geni. Aku babar wujud buta kok piye nek ngoten lonya wong barang naftolan beda karo sing asli. Mula saiki zamane zaman aspal Kang. Aspal piye? Nggo mbangun dalan dudu ijazah ya aspal, bojo ya aspal, pangkat ya aspal. Mula sing ati-ati sebabe nek nganti kenang KPK. KPK ki apa kathok? Oh dengkulmu. Aku ditututi wonge cendhek cebol kepalang mripate mentel ora kemedhet. Wonge sekilan ning brengose sekepel. Niku Satria Garbaruji keamanan ngriki. Namine Raden Setyaki niku tunggale Pak Sugeng. Sugeng sapa? Ya Sugeng sedulure Basuki tak omongi. Dadi pasulayan kok tebak pisan rubuh pindho rubuh bareng mapan capeng metenteng ngepruk karo aku tangane kaya wesi 3 kintal. Oh balung kaya tugel-tugel. Yung mboten ngerti ngriki satriyane nonomane padha seneng ulah bela diri pencak silat Satria Nusantara niku nggih enten kene kok. Iya. Niku pencak silat nek wong gedhe anggere sih bocah cilik ora pencak silat ning pencak. Pencak apa? Wis diomongke. Lajeng sampean rak duwe pusaka Siung Pengapit. Iya, kok. Mun nggo nyokot napa dereng? Durung. Kula urung nyokot. Ora usah nyokot. Iki arep cokot-cokotan apa ora to, Kang? Kudu nek perang nek sing rame ya cokot-cokotan, kecup-kecupan ngono kuwi. Ora njur mara tanpa pemanasan terus bras-bres ora wurung lebar bras-bres sedilut klekar. Ngopo? Ya mbuh. Nek ngono nganggo Siung Pengapit sampean diawal kalih Gustimu. Iya kok. Setyaki Siung Pengapit tugel kulumu.
katos sang Gatotkaca tinon mapakar kosuta teka pira kresna rusedeng sang Parta memuji nglayang kemul mendung aling-aling mega Narendra penggondani Raden Gatotkaca ya jabang tetuka alon buwisih Dian Gatotkaca nganglang jagat ngreksa katentremaning bumi ora mung negara ngamarta pringgondani nanging nganti tekan tapel lates praja Dwarawati lah kok swara kemrasak wit-witan padha dungkar pang-pangan padha sempal watu padha glundung ora pangling Paman Setyaki mungsuh karo Gandharwa waduh paman yen pangapunten caos pitulungan padha sirahe sawurung Sikra bala kang tumingal acampa samya medali lir tadet wileting kodo danyangkung manguncang niti benjing sang aji micil atinya medali wuwus Arsom Brasta Surawi Loga Kembulan mendung ngaling-alingan mega regemeng-regemeng nabrak dadaku nganti kerengkangan ganteng gentileng sapa menungso bisa mabur melek matamu jareng kupingmu apik temen tata kramane Nalendra pringgondani Gatotkaca bisa mabur sing reksa ngawang-awang sing reksa gegono aku nek karo bledhek ratu ning bledhek aduh mbah kula putune Ki Ageng Sela nabrak karo aku kaya mercon 1000 suarane aja mungsuh karo Paman Setyaki iki ponakane lho pernah apa dudu sanak dudu kadang nek mati milu kelangan ora ngerti perkarane kok melu-melu cetha sumbering kenakalan sumbering keluputan bibiting kamurkan mokal nek nganti Paman Setyaki ora bisa nyekel marang lelakon kang ala Gatotkaca bela bangsa bela negara bela bebener bela agama aja mung Setyaki bareng maju tak diwedhus potol ndasmu
Belum gustimu ganti mungsuh. Ana apa, Bro? Bro, Lho, jaman saiki lak ning undang kancane Bro ngono. Ketinggalan zaman ora tau dolanan HP kowe. kowe ya dolanan HP. Ora meng dolan HP, jenengku wis nganggo HP tak omongi. Oh. Pripun Gusti? Pripun Gusti Surung Dayung? Setyake tak cokot tiba ngregeli getak kontal. Tiba candak getak. Timbo candak cokot, tiba candak cokot. Oh, ngragas. Kok ngragas? Cokotan wis tiba kok dicokot menarak kupak lemah. Ah, ora denger siji. Wong sing tiba Setyaki padake panganan. Wis po Kang? Burung. Ganti mungsuh kaya bledhek ngampar kaya mercon sewu. Nabrak dodo tiba keringkangan. Menungso tanpa swiwi tanpa lar ning bisa mabur. Ngakune jenenge Gatotkaca Ratu Pringgondani. nika ratu ning bledhek. Kowe kok apal? Kanca kula sampean ora tau ndelok Google sampean. Kula sok ndelok teng HP, tuku HP sing larang-larang ngoten Android. Weh, lah dalah. Tebak ora krasa antem, ora krasa lara, dengkul loro, kepelan loro. Nabrak balungku iga kaya tugel-tugel. Yung. Penake piye? Kok kundur mawon gelar kloso mapan turu nekuk bantal. Njur mengko Entuk impen. ngimpine Ngimpi dirubung siwur. Alamate cebak kubure sampean. dandange elek Gatotkaca. Apa? Semeneh kadigdayamu tangeh bobote siung pengabit. Gatotkaca kandhek jaja wilangit yang tandangan ning gegonomi berpindho Garuda matekaji Narantaka kesenggol siunge Dikya Surung Dayung nadyaning babak siung kang mawa racun
dawah kalenggak dian pringgondani dipun ketak dawah dipun ketak kuntal duka yayasinibi cancut taliwondo netepaken busana kasetene ngagem camping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas ora kepanasen sumping suket kalonjana watake nek sesipat weruh jim setan pri peprayangan ngagem kutang ontra kesumo meletik tanpa lar mabur meletik tanpa cudang mabur tanpa lar sumu-suping dirgantara wulungsungane anta boga tlumpah padha kacerma ngliwati pendhita tapa lemah sanger kayu angkra ora ana tulak sarik lan bebendu sigara kepateng madhek aji narantaka otot kawat balung wesi saranduning badan wesi kang mawa pamor jejak bumi kaping 3 meletik wonten ngawang-awang driji gunting bakal mamrih senaning musuh madres padha sakala takon para mundur malah capeng pedendem mabur kemulan mendung ya leno pangindamu cokot siung pengabit tugel balung iki wonge hei hei aduh wah ngetan ngidul wah aduh udah wah iya wah waduh wah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Piye? Bro, apa? Wis mati. Aku ora ngomong ora saga rumah sakit. Wong gagal ginjal kok Kang wis njujuke umur. Yung kepiye?
njuk laporan kebiasake sing penting nang masjid nang musala son nggone Pak Kiai ngono supaya diumumke nang musala iki dimakamke kapan awet sesuk isih grebegan ngono apike dimakamke sesuk sing layat ora ana sing takya ora ana do lunga grebeg matine wong elek matine wong nakal wong murka lha mbok tanggane mau teko anake kon ngedusi ora gelem Kang kon guyang ora gelem aja meneh kok nyolati mulapike sadurunge awake dhewe disolati nyolati wong ngono kuwi matamu bro aja ngomong matamu temenan kuwi bro iki pepeling oh pepeling pepeling bukane kendang tak kunak tembangan orang genah welah diatur nek pancen pedine mati ya mati ning nek nitik kahanan Kang mau rak setupaing terus minggu pon malam Senin Wage iki agek jam 12 punjul urung mati mengko urip meneh masa urip meneh Kang lah nek terus mati saiki terus bubar oh iya cinarita njir babah ndepane bumi ketarajang ngaji Narantaka driji kunteng tugel otote putung balunge sorak mbata rubuh prajurit Dwarawati kaya mbedahno kendangan kuping katuping Maruta Mandra bawane dudu buta wantah dudu buta lumrah lara dadi mari tatu dadi pule grekah wungu tangi padha sakala dua lolo Gusti kula penemban Cakra Bawana ketiwasan Gusti. Oh, ana apa to Gog innalillahi. Bilung ana apa nggih Bro kok Bro karo Mbae Pendhita. Nyaosi prisa nderekke Keng Putra Dikya Surung Dayung mbawa Ranrada ning keconangan. Kebadaran dadine pasulayan mungsuh kalih Setyaki dibantu Gatotkaca. Nadan Gusti kula Surung Dayung seda urip malih ning dangu-dangu kenteken napas kenteken kekuatan yung wastaga minopregan gantel buntut isa nyuwun tambahing pangestu Rama Begawan Cakra Bawana kula ingin badhe majeng tak labrake ora patut banget ora wungkesna dadi botoh Pandhawa ngringkehke kekuatan Ngamarta Kesna kudu kecekel aja kuwi dudu garapamu mengko mundhak malah konangan wadanane lajeng nek wong pinter jemangkah ora nganggo suku kemlawe ora nganggo tangan ngomong ora nganggo lambe mandeng ora nganggo mripat kowe ngerti lho iki ngelmu tuwa Kang
mandeng ora nganggo mripat le mandeng nganggo ati bisa ngerti dikopyok nganggo bathok jerone 3 apa 4 kuwi ngerti tak omongi ning sing mesti kerep klerune lajeng keparingipun wis saguh mbantu karo Kurawa mbantu karo Duryudana ngetokke dom sumurup banyu surung dayung kok konangan nek pancen Gatotkaca jagoning dewa Dwiajina Rantaka ora wedi Begawan Cakra Bawana sing maju padha mundur saka kadohan kok nganti ora kontal tempuhna karo Begawan Cakra Bawana Sang Mahayakti sawutnya semedi mung wing percapaan tangu den nyawani ngali aning ngali wijiling sesangka tandya teka mangkono sang Begawan Cakra Bawana majeng wonten arana anggana mulat kasektene Dyan Gatotkaca miwarat Dyan Setyaki asta sidakep saluku juga ngeningken marang Pancandriya Pancalima Driya angen-angen maneges marang Kang Murba jagat plek salirane mati ngadik ana wujud datan kadulu ana swara datan kapiarsa neng-neng jroning penggalih Kang Sinedya bisa teka Kang Ginayuh bisa katekan musus epek-epek Sang Mahatapa mijil samirana nempuh Gatotkaca Sentyaki kontal saking paprangan aja kok oyak aja diburu surung dayung Gatotkaca kontal Sentyaki kabur kabuncanging angin kesiku kalih kula pundak nggo pancikan sirah dicekel gulu diongkek-ongkek kesiku ngelmumu apa ngelmumu apa wong ku nek iso aja duwe penganggep aja angkuh aja sombong agama apa wae ora nyideni wong sing sombong aja dumeh lho nyatanipun kenang apa Gatotkaca Setyaki kontal ketrajang samirana medal saking awak kula oh dadi angine metu saka awakmu mekaten
Coba tak ndelok ngetokno angin meneh kowe. Ngetokno angin meneh. Gula. Iya. Kowe lah kurang ajar Sembrono. Bapa Begawan Cakrabawana sing mustika ajine musus epek-epek metu angine. Jejibane durung rampung nggone mbantu karo Kurawa Duryudana. Kelakon bisa gegem Kurawa, gegem Ngesina. Gegem Pandhawa ning siji. Tresna kudu manut, loro Semar kudu teluk nungkul karo aku. Prayoginipun Kanjeng Rama nek bisa kasembadan besok putrane Duryudana sing jenenge Dewi Lesmanawati tak pacangake dadi bojomu. Ora wurung kowe calon dadi ratu Ngastina. Ngamarta Komplang Ngastina Komplang sing dadi ratu kowe ngger Kurdabawana. Arca manik senjataning alam nuting jagat iki matur sentika. Pinten minggu laminipun Ora ngitung minggu. pinten sasi pejahipun Kresna lan Semar. Ora ngitung sasi tungganana ora nganti jam 4 wis rampung. Nggih kula dherekaken. Sritinon wangening pamyat busana sutra maneka warna renggeng manik kencana retnabra bandera layuku mitir sinrang tandra sing maruta sirna kumaraning wiyat mantyam kumlebeting dwaja Suprasta kayu kang kaprapal puspita panjraing siti Rana
Anggana kapracundang kabuncanging Samirana ciptane Sang Begawan Cakra Bawana Gatotkaca Sentyaki kabur katut languning angin saya ndedel ngungkuli luhuring samudra Raden Samba Raden Patih Udawa lumajar nulunjang batar golek panguripan lan pandhelikan Tanjinatirita Gantya kang winursita ingkang dereng kababar ing ajeng nenggih ingkang wonten negari Ngendra Prasta Yanegara Brata Pandhawa lenggahipun para kadang Pandhawa kalores nampi tamu saking pertampan Sukalima Rama Guru Panembahan Durna patut lamun tawinengku ing swasana
sambung dongeng tunggal ceritane ingkang wonten negari Amarta. Tegese ora marta urip ing menungsa iku ora langgeng nanging cakra manggilingan. Maune ora ana dadi ana, mengkone ora ana tegese mulih marang mula lan bukane. Sinebut negara mertane tilas wanagung liwang-liwung gawat kaliwat wirid wingit raratoning para kerajiman para lelembut kondange dadi papan pengalapan. Engklek-engklek balung atandak sundel bolong warudaya jerangkong wong kaprabawan marang manungsa gentur tapa mundi pangantikaning Brahmana ngestokno pangantikaning para ulama lebur ilang wujuding Wanagung babar dadi kraton sinebut Amarta ya Ngendra Prasta. Kawibawan kaluhuran jagat tan wonten ingkang ngandhingi babasan kaya kayangan ingkang angejawantah pinuju lenggah Prabu Kuntadewa Raden Werkudara Janaka Nakula lan Raden Sadewa Sumawana putra Jadipati Raden Antasena nampi tamu sang tapa panembahan durna ya sang Kumbayana. Tata lenggah sak pejagong bawane punika bapa guru kang paring ilmu. Denaji-aji pinundi-pundi kaya dewa sinunggi sunggi pangandikane. Orop-orop sitor manem gegodhongan tatan wonten obah sawirana tatan numampah mangkon alon bubuse. Kayon-kayon kang katiyuping angin sumyah karengyaning raras samira nawar kelawan riris lumrang gandaning puspita sang dwik jawara hambre ngenglir swaraning madu pronto ora wipun bapa guru ing Sokalima
Ingkang putra kula ngaturaken pangabekti kunjuk andhaping pepodo bapa Panembahan Sukalima. Mastaga mina pregantil buntut wisa. Piagung luhur sing tindake ora ngawur lakune tansah jujur. Nger. Angger Kuntadewa dados bombong bebek biramaning manah pun bapa kula. Panjenengan murid sing bekti karo guru, santri sing takdim karo kiai. Kok beda karo muridku Kurawa, ditimbali kon ngumpul jam 6, jam 8 urung nglumpuk. Wena-wena mongko penjaluke wena-wena, beda karo bocah-bocah ngamato. Wulan puasa nadyan ora sahur ya tetep puasa. Beda karo Kurawa, bengi wis sahur jam 10 ning warung. Bareng petuk takoni, "Ngger puasa kok ning warung? Penyakit emah, Mbak?" Lole ndok sapetarangan ora padha. Kerambil stundun ana sing jomblo, ana sing kiring nggo bibit. Wala-wala kuwaca, Ngger. Puja pangestune Bapak Guru mang tampani nggih, Ngger. Kula tampilan kula candhi Bapak apik. Durna bapakku. Wong godhek Werkudara. Sing gedhe ngapurane nggonku ora basa. Ora nyembah. Ya jembar pangapurane pun bapa kaya segara keng tanpa wates. Nyembah ora cukup kemlawining tangan, basa ora cukup kedaling tembung. Ning mapane ana rasa, ana ndada, ana ati, Ngger. Kowe satriya pinunjul kena kanggo tepa lan tuladane akeh. Mula wong-wong ngamarta, wong tani, wong cilik direwangi adol pitik nggo tuku gambare Werkudara karo Kuntadewa. Sisih tengen dhuwur lawang gambare Kuntadewa, sisih kiwa gambare Werkudara, tengah-tengahe jimat Kalimasada. Nggih napa nggih? Wah, cocok. Kula ngaturaken pangabekti Bapak Panembahan. Sing wis ya wis, ning liyane aja kok baleni. Menapa angger ana bathuk klimis bocah ayu wentise kuning janji urung brojol bayine urung kemundur wis ya Ngger inggih kula ngaturaken pangabekti ya kembar tak trima kembar Antasena apa Pak atur bekti karo Guru Durna ben ora sah sing bekti-bekti wong muride aku ora dudu muride aku muride ning aku dudu wis ora dadi ngapa ben wong bocah treplung bocah gemblung nanti lura Pak aku putune iki gemblung dadi mbae kentir bedes wis aja dilayani Durna guruku malah gemblung kabeh ya arep gemblung aku yah mening ngomong dhewe tak pangsuli dhewe ning sesuk angger jam 4 wis leren gemblungku mari nderek nyuwun prisa wonten wigatos sarawipun Bapa Panembahan ing Semunawung Gati. Waleh-waleh apa Ngger Kuntadewa? Werkudara Janaka kembar muridku sing kinasih sing tak tresnani. Nuwun inggih. Iya. Ngestuaken dawuh Bapa Panembahan. Swarga mengo bakal mulya para Pandhawa. Senenge Bapa Guru ki nek muridé do pinter-pinter. Senenge kiai nek pengen santrine padha tandem karo Rama Kiai ya ming kowe kabeh sing bisa nyuwargakno karo wong tuwa ngedemno rasa nadyan panas ning lahire batine tetep aku tentrem nek nyawang muridku Pandhawa inggih dina wekti iki negara Ngastina Angger Duryudana nekakno guru anyar jenenge Begawan Cakrabawana kasektene pinunjul tata gelaring lahir kuwi pendhita ning batine kaya dewa ngejawantah lelakon atusan taun sing wis kelakon dheweke iso maca iso ngerti lelakone sing durung kedadean ya ngerti nggih Kuntadewa Werkudara Janaka kembar inggih kuwi dipundi-pundi karo Duryudana dipundi-pundi karo Kurawa aku mrina Brina piye Guru Durna? Ayo bareng karo pun bapa teka ning Ngastina merguru karo Sang Begawan Cakrabawana. Sing ngaji aja ming aku, kowe milu ngaji, kowe milu necep ngelmune. Oh, Ngger.
Aku ora rila nek sing entuk ming Kurawa. Ning Pandhawa kudu iso necep ngelmune. Inggih, aja kuwatir, kowe dadi wong minulya. Nek dadi muride Sang Begawan Cakrawala, pintane swarga, nggih, pintane swarga. Iso maca lelakon sapa wae dheweke prisa. Aku teko rene dheweke ya ngerti. Aku nyatur ala ya konangan, nyatur becik ya ngerteni. Mula tembunge para pinter, aja ngomong ala, ngomong sing becik sing apik-apik. Yen mekaten kula nderek manut karo gurumu ngaji kok ya melu ngaji. Kula nderek. Janaka kula nderek bapa Penemban. Werkudara sik aja kesusu. Bar baci kakangku ngaji ya ngaji gandeng kereta ki ana kusire. Keretane negara Ngamarta kusire jlitheng kakangku. Monggo kesna kakangku durung rawuh. Ngenteni botoe urung teko. Wis ditinggal ora apa-apa, ora nganggo kesna ora apa-apa. Ora ana sing ngempul, ora ketang sing bonang ngempul ya kena. Ora ana sing nyelentem, sing gampang nyelentem ya kena. Oh iki wong cak-cek aneh temen. Werkudara batinku ora pati piye. Nek Werkudara ora gel melu karo kakangmu Kuntadewa ora manut karo gurumu, ngelmu sing tak paringake tak gulung tak jaluk bali kabeh. Kowe entuk banyu suci sapa sing mulang? Kayu gong susu ngangen sapa sing duduhi? Kuwi minangka punagi. Ya wis kalah. Lho rek ngono. Janaka dadi lancuring jagat nganti entuk sertifikasi saka kayangan. Sapa gurune? Ya ming Durna. Nggih napa nggih? Kula nderek. Werkudara ya manut. Arjuna kula nderek. Jinarita derengan toh jengkal saking parapatan Antasena. Antasena maju ra tak timbali. Wa Siwa Kuntadewa tembunge mentereng aku interupsi. Ana apa? Ngendikane Bapak Werkudara kae lempeng tur bener. Arep apa-apa kena ning kudu ngenteni botoe. Pakde kena ki pamonge sapa rakyat kok wani karo pamong akibate piye? Coba. Sing jeneng pamong ki apa-apa dimong, elek ya dimong, melarat ya dimong, nangis ya dimong, maling ya dimong, tukang royal, tukang mendem ya dimong. Tembunge pamong utawa prabot. Kuwi sing go ganjel landhesan ning desa. Iya. Arep apa nek ninggalke pamong? Duwe gawe. Ya pamit karo pamong. Arep mantu njaruk layang ya takon karo pamong. Kesripahan ya pamong. Rapat-rapat ya pamong. Lah kok ninggalke pamong? Ora gampang pamong ki bejane apa? Ming entuk tunjangan wae ping pirang juta. Nggo nyicil pit montore rusak. Coba. Mula aja cepelekno karo pamong. Siji Pakde Kresna pindhone Kaki Semar kena tindak ning nek Kaki Semar karo Pakde Kresna wis rawuh. Bener banget omongane cah Degleng Antasena. Bener karepmu ora karepmu. Nek ngono bener Antasena Werkudara. Iya. Ngenteni Kiai Semar karo Koko Prabu Barbaji kakangku. Sediwana kula inggih leres Antasena Koko Prabu. Janaka leres anak kula Antasena. Piye? Gari Kuntadewa Werkudara. Kowe wong tuwa ratu kok diwulang karo bocah keplung? Ratu kok diwulang karo bocah gemblung. Nek pancen pinter Antasena sing dadi ratu Antasena. Lah mbok Antasena magang tek pirang miliar mongso dadi yo sing dadi tetep Kuntadewa jagoku. Aja nggugu karo wong gemblung, basa ora pinter, nyembah ora pinter kok digugu. Endi ana Antasena dadi ratu, ora ana sing ngono ya ming Kuntadewa. Ratu ki wahyu kaya wong magang lurah.
bandane akeh urung karuan dadi, sedulur akeh urung karuan milih. Tetep jagoku Kuntadewa manut karo guru. Nek ora manut karo Pendhita Dono karo gurumu tak gulung ilmu kabeh. Besok pintamu du swarga ning tak walek dadi neraka. Kula nyuwun pangapunten Bapa Penemban, njaluk ngapura Durna guruku. Ayo enggal mlebu medhata nunggang treta mangkat wektu iki.